Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati, alhamdulillah kita saged kepanggihan malih wonten ing kesempatan yang kesekian kalinya. Andar muga pertemuan kula kali panjenengan menika dadosa manfaat untuk kehidupan kita, baik yang ada di dunia maupun kehidupan ingkang wonten dhateng alam akhirat mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lanjutaken nomor 78. Fa awwalu fanadharul ghafilu. Ngandhap ya Mbak, 4 garis dari bawah. Fanadhara mongko ngangen-ngangen, mongko ningali sapa al ghafilu wong kang lali li nafsihi maring awak dhewe ne ghafil. Lek wis ningali maring awak dhewe ne farubama wakala moko bakal tenawon. Moko bakal masrahaken ing ghafil Allahu sapa Allah ilaiha maring nafsihi. Lek wis dipasrahno nang awake falayan jahu mongko ora dadi sukses, mongko ora berhasil apa matolibuhu pira-pira tuntutane ghafil. Wa nadzara lan ningali sapa al akilu wong kang anduweni akal li rabbihi maring pangerane akil. Lek wis ningaline nang pangeran fayakfi mongko nyukupi sapa Allah ing akil ma ing barang ahama kang nyusahaken apa mahu ing akil wa yuyassiruhu lan gampangaken sapa Allah lahu maring akil matolibahu ing pira-pira tuntutane akil. Ngoten. Fahadza mongko utawi iki dawuhe musannif fanadharul ghafilu li nafsihi farubbama wakalahu Allahu ilaiha ila akhirih. Mizanun iku timbangan. Ya'rifu kang ngerti bihi kelawan mizan al muridu sapa murid ala nafsihi ing tingkae nafsune murid. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Kiai Musannif dawuh fanadharul ghafilu li nafsihi farubbama wakalahu Allahu ilaiha fala yanjahu matalibuhu. Lek tiyang niku lali datang kekuasaane Allah, lali datang Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia baru bangun pagi-pagi dia sudah mengangan-angan, dan angan-angannya itu selalu disandarkan kepada dirinya sendiri. Aku katene ngelakoni apa? Lek wis ngomong aku katene ngelakoni apa, farubama wakalahullahu ilaiha, maka semua urusannya akan diserahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada dirinya sendiri. Krono awake wis menyandarkan semua pekerjaan nang awake dhewe, ya dadi nang Gusti Allah diserahno nang awake dhewe, diserahno nang nafsune. Lek wis diserahno nang nafsune sudah pasti, sudah pasti fala yanjahu matalibuhu. Sudah pasti tuntutan nafsunya tidak akan terpenuhi. Lah kok ngoten nggih? Sampean rasakno, kapan sampean punya nafsu itu merasa puas? Mboten kira puas nafsune sampean niku. Duwe siji kepingin loro, duwe loro kepingin telu, duwe telu kepingin papat, terus ngoten tok lek nafsu. Tapi wa nadharul ghafilu li rabbih, lek wa nadharul aqilu li rabbih, lek tiyang niku anduweni akal, dia hanya akan melihat atau sudut pandang hidupnya itu hanya datang Allah subhanahu wa ta'ala. Semua urusan pribadinya dipun serahake datang ngarsane Gusti Allah. Lek wis diserahno nang ngarsane Gusti Allah fayakfihi ma ahammahu, maka Allah akan mencukupi segala sesuatu yang menjadi keinginannya. Lek wis Allah akan mencukupi, bukan hanya mencukupi saja, tapi dibuat gampang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lek tiang niku
semua pekerjaannya niku digandengno, disendeno nang nafsune, ya ndak kira berhasil. Wong barangan nafsu niku lho keinginannya ndak ketemu. Sampeyan delok pun menungso-menungso niku sing akeh ku keinginane mosok ana marine. Mboten kira mari-mari. Mari sitokne ingin sitokne. Selesai satunya ingin satunya. Terutama urusan donya yang jelas niku ngoten. Mboten kira mari-mari. Terus kurang to. Dadi ndak duwe perasaan sukses. Menungso nggak ada perasaan sukses. Yen ndak duwe. Terus usaha-usaha nang Allah dipun paringi lancar sampai duwe mobil. Ndak kira muni sukses iku pancet. Nang Allah diparingi kuat nggawe omah. Iku ndak kira muni sukses. Sik kurang terus saestu. Sampeyan coba pun tiang-tiang niku. Ndak ana critane wong niku ngerasa puas. Mboten wonten. Mesti kurang terus menungso niku. Pasti kurang dan kurang. Dan inilah yang menyebabkan manusia itu tidak akan pernah merasa berhasil. Tapi lek tiang niku nggawe akal, orangnya berakal, maka semuanya sesuatu ini dipun sandaraken dening ngarsane Gusti Allah. Lek wis disandarno nang ngarsane Gusti Allah, pasti berhasil. Kok ana tiang muni lah kula niku pun tawakal nang pangeran. Pasrah nang Gusti Allah masalah tanduran di sawah. Biasa oleh sak ton kok si angsal 5 kintal. Nun sewu, lek sampean asal oleh sak ton oleh 5 kintal niku bagaimana penilaian sampean? Berhasil apa tidak? Lek sampean menilai tanaman sampean yang karena melorot dari 1 ton menjadi 5 kintal niku mengatakan tidak berhasil, berarti sampean niku ndak tawakal nang Gusti Allah. Ndak pasrah nang Gusti Allah, pasrah tapi dicekeli buntute. Lek pasrah niku ya wis oleh-oleh ya cari pangeran. Usaha mentok pen engko oleh piro? 1 ton wae kok malah oleh 1/2 ton. Alhamdulillah berarti diparingi sukses 5 ton. Ya iku wis suksese. Dia selalu merasa puas dengan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya orang tawakal. Lelek tiang niku biasa oleh 1 ton 5 kintal niku sik ndak puas niku dudu jenenge duduk tawakal. Golek bojo karepe kepingin sing ganteng lek wong wedok. Lek wong lanang golek bojo kepingin sing ayu karepe. Golek sih monggo sampean dolek sak nemune. Lho, engko lek wis nemu sampean cocok apa ndak? Lek sampean cocok nang bojone sampean, iku berarti sampean niku wong wis tawakal nang Gusti Allah. Iki oleh aku ben njaluk-njaluk ana ndek masjid. Jaluk-jaluk onok di Masjidil Haram, bojo yang saya peroleh ternyata ini. Ya berarti iki kesuksesan saya. Karena inilah yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lek sampean oleh bojoku sik ngerasa ndak sukses, berarti sampean iku tawakalin nang Gusti Allah setengah-setengah. Mboten tawakal sepenuhnya. Itulah perbedaan antara orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan orang yang berakal. Dadi fa awalu khotirin mongko utawi kawitane perkara kang rentek, perkara kang tersirat yaridu kang tumeka apa khotir alaihi ing atase murid wa utawi awalu khotirin iku mizanu tauhidihi timbangane tauhide murid. Dadi apa sing teko nang sampean pertama yaiku wis tauhide sampean. Lek sampean iku mikir saya akan berbuat apa, berarti tauhidnya enteng. Lek sampean berpikir saya akan diberi apa oleh Allah dengan usaha saya ini, iku jenenge tauhidnya mulai rada antep. Titik. Pertama kali sampean punya pandangan sejak baru bangun tidur atau baru sadar, itu namanya timbangan tauhid teko sampean. Sak piro timbangan tauhid sampean ya wis iku wis. Ngoten. Fal yanzur mongko ngangen-ngangenno sapa murid idas takbala ari kalane madhep hu ing murid suhlun apa kerepotan fa in ada mongko lamono bali apa qalbuhu atine murid fi awali wahlatin ing dalam kawitane angen-angen ing dalam kawitane berobahe pikiran ila haulihi maring rekone murid wa quwwatihi lan kekuatane murid bahwa mongko utahe murid iku mungkotiun wong kang pegot anillahi saking Gusti Allah sakwalike wa in ada lan lamun bali sapa murid ilallahi maring Gusti Allah
subhanahu maha suci Allah. Subhanahu niku masdar sama'i saking lafat usabbihu, yusabbihu subhanan. Ngoten nggih. Lek mestine sing nderek kiasine kan usabbih, sabbaha yusabbihu tasbihan. Niku mboten. Sabbaha yusabbihu subhanan. Ngoten. Subhanahu maha suci Allah, fawa mongko utawi murid wasilun iku wong kang tumeka ilahi maring Allah. Dadi dawuhe ke musannif iki fal yanzur idza staqbalahu syughlun fa in ada qalbuhu fi awali wahlatin ila haulihi wa quwwatihi fa huwa munqati'un anillahi. Lek wonten tiyang pertama kali hatinya berubah, dia itu langsung menyandarkannya datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Pamane awake katene nyambut gawe tuku, aku tak buka tuku, kira-kira dikei jodoh apa ndak nang Gusti Allah. Tiang lek pun gak ada angen-angen koyok ngeten niki, berarti bagus. Dek ini ku wasil sambung datang ngarsane Gusti Allah. Lek wonten tiang berusaha ngelakoni sesuatu hanya berpedoman pada administrasi, cara pengaturane dhewe tok mboten kate eling nang Gusti Allah, berarti wong niku lali nang pangeran. Tak kapakno yo enak yo. Lho, tak kapakno yo enake. Tak atur yo apa? Aku tak nyambut gawe apa? Sampean sakniki mikir, aku katene nyambut gawe apa? Lho koyok-koyok sing ngatur kehidupan sampean iku mang awake dhewe. Lek wis sing ngatur kehidupane sampean iku awake sampean dhewe, berarti sampean ngungkuri mboten menghadap dateng ngersane Gusti Allah. Padahal sampean sadar ndek donya kula ambek sampean niki minangka wayang. Lho lek minangka wayang ndek endi ana wayang niku bakarepe dhewe. Lek wayang niku mesti apa jare dalang. Lah kula ambek sampean katene nyambut gawe apa aku iki? Iku mestine mboten muni ngoten. Lek cara tata krama tauhid sing dukur, ya Allah, pendamelan napa sing cecek kangge kawula niki Gusti? Ngoten. Kula badhe dipun paringi tugas napa dhateng panjenengan? Setelah saya diberi tugas, bisa berhasil apa tidak? Panjenengan akan memberi sukses apa tidak kepada saya? Ini adalah orang yang tata krama tauhid dukur. Jadi koyok pengajian sing wingi, lek wis tauhid dukur koyok ngeten, maka dia di tengah jalan tidak akan melakukan sebuah kegagalan, pasti berhasil. Soalnya apa? Lek tiang niku nyendeni langsung nang Allah, kalau keberhasilannya hanya sedikit prosentasenya, maka dia tidak akan marah. Dan ketika tingkatan keberhasilannya sangat tinggi, dia pun tidak akan sombong atau besar kepala. Niki kepentingannya sakmonten. Dadi lek panjenengan niku ngendeno nang Gusti Allah, apa sing katene ndadekno gagal? Lah iso. Mesti berhasil sampean. Hasil titik sampean ndak kira muring-muring. Kenapa kok enggak muring-muring? Karena dia sadar bahwa kesedikitannya itu dari Gusti Allah. Dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalau keberhasilannya banyak, sampean juga tidak akan besar kepala. Kenapa kok tidak besar kepala? Karena itu semuanya disadari saking ngarsane Gusti Allah. Ngoten. Dadi lek wong niku nyendene nang pangeran mesti hasile. Lek wong niku nyendene nang nafsu mesti enggak berhasil. Pasti gagal. Kenapa? Karena nafsu itu enggak akan bisa terpenuhi keinginannya. Tapi lek nyenden nang Gusti Allah, maka dia sadar hasil apapun yang dia peroleh, dia menyadari iku saking ngarsane Gusti Allah. Ono arek bandot, bajingan, nyolongan, hidung belang, lan ono akeh wedokan, kepingin waras. Kepingin waras berarti dari tingkah elek dia ingin berubah menjadi tingkah bagus. Lek teko tingkah elek kepingin jadi tingkah bagus, inilah namanya awal wahlatin. Pada saat awal wahlatin dia pemikirannya gimana? Lek ede ini ku ngomong, aku kepingin leren, tak leren, tak janji nang awakku dhewe aku leren. Lek muni ngoten ndak kira leren. Tapi lek muni ngeten, ya Allah, kula niki kok tambeng Gusti. Tolong tuduhaken kula dateng margi ingkang sae. Panjenengan lereni kelakuan kula niki. Lek tiyang niku nyenden pertama saking ngarsane Gusti Allah, dia akan berhasil. Lek nyenden nang awake dhewe, wong awake dhewe. Awake dhewe niku ndak ana critane menungso niku kepingin nuruti barang bagus.
Lek nuruti barang enak, nggih. Lek nuruti barang bagus, tidak. Nafsu manusia semuanya rata-rata hanya ingin menghasilkan sesuatu sing enak mawon. Bukan sesuatu yang menguntungkan, tetapi sesuatu yang mengenakkan. Jadi tidak iso berhasil, mboten iso. Lek wis disandir nang Gusti Allah, ya Allah, kula niki sakjane kepingin leren Gusti, kok sik ngeten ya Allah. Krana rupane sik kurang nang targete awake dan keinginannya disandarkan nang Allah, bengi-bengi njaluk, Gusti, panjenengan paringi saged ngelereni kelakuan kula niki Gusti. Lek disandarno nang Allah mesti leren. Tunggale wong rokokan niku lho. Wong rokokan niku lek janji wallahi aku katene leren, ndak kira leren. Lek panjenengan kepingin leren, Gusti, kula tidak akan berjanji kepada siapa-siapa untuk berhenti merokok. Tapi kula nyuwun datang panjenengan, berilah saya kekuatan untuk berhenti menghisap rokok. Lan tembus nang atine. Ngomong ngoten niku nang atine tembus, kula yakin iso leren. Lek ana wong janji macem kaya sing sik tas niki wau terus kok sik ndak iso leren, berarti dhek niku ndak pasrah nang Gusti Allah. Lek ndak pasrah nang Gusti Allah, ya mana mungkin akan dirubah oleh Allah nasibnya untuk menjadi penghisap rokok. Ndak bisa. Lek wis dipasrahno nang awake, wong awake sing dipasrah ya kepengin ngerokok terus, kepengin enak terus. Lek dipasrahno nang Gusti Allah, mesti lerene wis. Ndak iso, mboten leren niku mboten iso, mesti lerene. Pasti berhenti. Karena yang menjadikan kekuatan untuk berhenti merokok nggih Gusti Allah. Yang memberikan keinginan untuk meneruskan merokok nggih Gusti Allah. Wa yasihu lan asah apa ayakuna yen to ana apa makna nadzarihi, maknane oleh ningali murid ilama maring barang yaf'alu kang nglakoni Allah sapa Allah bihi kelawan emas. Iku ayan zuro yen to ningali sapa murid ma ing barang yari dukang tumeka apa ma ala qalbihi ing atase atine murid bayane ma minal isyarati bayane isyarah mingki balihi ta'ala saking ngarsane Gusti Allah. Lek wis ningali nang barang sing teko nang ati fayakunu mongko ana apa ikdamuhu oleh majune murid wa ihjamuhu lan mundure murid biwujudi basiratin kelawan anane peningali ati wa husni taufikin lan bagusi pitulungi Allah. Wa hadza utawi iki nadzar mizanun iku timbangan syarifun kang mulya iktadahu mongko natrapi ing murid apa dawamu iltijaihi langgenge ngungsine murid maring Allah wasidku iftikarihi lan temene fakire temene botone murid maring Allah. Dadi wonten ugi pengertian yang mungkin bisa diartikan ngeten. Al-aqilu yanzuru madza yaf'alullahu bihi la al-ghafil idza asbaha yanzuru madza yaf'alu. Pengertian itu juga bisa diartikan seperti ini. Bagaimana kalau orang itu mau melangkahkan kakinya pada pertama kali dia melangkahkan, bagaimana cara mengangan-angannya? Kalau mengangan-angannya ilama yaf'alullahu bihi, berarti pengertiannya ayyanzuro ala qalbihi minal isyarati min kibalihi. Ini ku ndelok dia mau bekerja apa? Iku dhek ndelok nang bisikan hatinya. Artinya bisikan hati niku bisikan di dalam hati kita yang kita dengar dengan telinga hati kita. Nang endi bisikan niku? Dan bisikan itu betul-betul kita minta kepada Allah. Gampangane cara tiyang saniki istikhara. Awak niki kok bingung. Kula niku lho mulai biyen kepingin kula niku dodolan kupang. Kok mboten berhasil kula niki dodolan kupang ya napa? Napa pancene elek? Ndak ana manfaate lek kula dodolan kupang. Apa ana manfaate tapi kula dereng paham. Akhire nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala istikhara. Mantun istikhara ngipi. Kok ketok pamane ketok wite gedang uwoe gedhe. Katik kuning matang kabeh. Nah, ini berarti sebuah isyarat saking ngarsane Gusti Allah yang diletakkan kepada hati kita agar kita
melanjutkan usaha kita untuk dodolan kupang. Itu namanya isyarah yang diletakkan oleh Allah dalam hati kita. Sampean tunangan karo wong, sampean pacaran karo arek wedok, sampean pacaran karo arek lanang. Sampean delok langkah sampean itu. Lek langkahnya sampean itu disandarkan kepada Allah yang melalui isyarah di dalam hatinya oleh istikharah, berarti sampean iku wong sing sambung karo Gusti Allah. Tapi lek sampean iku rapi, pacaran diteruskan ke pelaminan atau tidak, itu tergantung pada perkenalan hati kita masing-masing tanpa merespon, tanpa mengedepankan istikharah datang ngarsane Gusti Allah. Berarti sampean nglakoni ibadah nikah niki adalah karepe dhewe. Ngoten tok. Dadi lek sampean duwe pacar, duwe tunangan, mau dilanjutkan apa tidak? Nek bisa, serahkan datang istikharah. Napa kok ngoten? Lek kula mbek sampean istikharah dikei nang Allah pituduh. Lek wis nang Allah niku dikei pituduh, terus sampean lakoni, berarti sampean ini tidak berbuat semaunya sampean. Tapi semuanya niku dipasrahne nang Gusti Allah. Lu lek sampean saiki pacaran niku kate dilanjutkan kepada perkawinan atau tidak, sing sampean gawe gambaran pedoman panutan iku atine sampean dhewe, kekarepane sampean dhewe, oleh cocok, areke ganteng, penggaweane wis cepak, wong tuane ya sugih. Ndak kate istikharah langsung jret moro didadekno krana cocok karo nafsune. Itu namanya sampean melaksanakan perkawinan adalah mengikuti kemauannya sendiri dan mengungkurkan Allah, meninggalkan Allah. Lek wis sampean kawin kelawan cara ngene, insyaallah nang Allah dipasrahno nang sampean kabeh. Ora bakal ditulungi sampean nang Gusti Allah. Tapi lek sampean iku oleh istikharah, ndak ndelok mergo gantenge, ndak ndelok mergo ayune, ndak ndelok mergo anake wong sugih, mergo anake wong pangkat dan lain sebagainya, sampean nerusno dari jenjang sirsiran ke jenjang pertunangan, ke jenjang perkawinan, iku sampean pasrano oleh istikharah, berarti sampean iku sambung nang Gusti Allah. Mek niku tok ciri-cirine. Sampean kate nang dimawon cukup istikharah. Jare istikharah terusno wis. Tuku barang, delokane kok larang. Sampean istikharah. Lek nang Allah kongkon terusno. Delok barang dituku kok regane murah. Nek iso aja digekno dhisik istikharah. Mboten sistem bedhek-bedhekan cepet-cepetan ngoten. Niki pung-pung ono lek tak gekno selak dijiki wong. Lah, itu namanya orang berdagang hanya melihat kepentingan sementara saja. Istikharah elek-elekan wis njaluk petunjuk nang Gusti Allah. Terus apa mboten? Terus getno. Terus apa mboten? Jangan, ojo lereno. Iku jenenge sampean sambung nang Gusti Allah. Lek ndak ngoten sampean iku jenenge pedhot karo Gusti Allah. Lek wis pedhot ya dipasrahno nang sampean. Lek dipasrahno nang sampean akan banyak rintangan yang kita lalui. Tapi lek sampean pasrah nang Gusti Allah, insyaallah dalam semua kehidupan kita tidak akan ada rintangan. Kula niki biyen pasrah nang Gusti Allah ndamel istikharah kok ada rintangan, oh berarti tak pasrah nemen sampean. Pasrah tapi dicekeli buntute jare mang niku. Lek pasrah temen yo ndak atik mah itu nang Gusti Allah. Rumah tangga enak ndak enak tetap dijalani karena itu pilihane Gusti Allah. Lek wong pilihane dhewe ketika dia itu aras-arasen melenger, itu tuh pilihan wis. Mari wis bangkit kene, mari. Ndak nglakoni maneh kowe. Pegatan tadi nih. Karena dhek mboten niat ibadah. Lu sampean sakniki sampean niat ibadah, apa niat memuaskan nafsu? Ana wong uripe kate kawin apa ndak? Rabi apa ndak? Istikharah. Nek hasilnya apik, getno wis. Perkara mangan, ndak kira nek dikei mangan nang Gusti Allah. Lek tiyang niku nang Allah dikei cangkem, mesti nang Allah niku dikei barang sing bisa dilebokno nang cangkem. Ndak mungkin Allah tidak akan menyediakan sarana untuk sesuatu yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Berupa apa saja. Dicawisi lengkap nang Gusti Allah, Pak. Kula mbek sampean kok dadine sik mamang. Lah apa mamang-mamang? Lho mamang niku jenenge gak percaya nang Gusti Allah. Lek gak percaya jenenge iku pedhot. Ngoten. Fayakunu iktamuhu wa ihjamuhu biwujudi basiratin. Maka dia melakukan sesuatu
atau menggagalkan pekerjaan ini biwujudi basiratin sesuai dengan adanya pandangan mata hati, bukan mata zahir. Wa husni taufikin dan baiknya pertolongan dari Gusti Allah. Dadi sampean kate nglakoni apa ae aja ndelok teko moto sing ana iki. Moto sing ana niki nafsu. Moto sing apik niku motone ati. Duduk motone nafsu lho nggih. Motone ati. Motone ati niku pandangane teko Gusti Allah. Carane ngene niku istikharah. Paling tidak sampean melihat kepentingan-kepentingan yang ada kaitannya karo agama. Ngoten. Dadi mergane wong ngaji kitab hikam niku ya napa nggih? Selalu dalam kehidupannya bareng dengket karo kepentingan ibadah. Niku tok pun. Mboten bareng karo nafsu, mboten. Lek kitab fikih niku menerangkan syarat-syarat zahir, menawi kitab hikam niku menerangkan syarat-syarat yang batin. Milah saking menika mandar muga kula kali panjenengan bisa mengambil manfaatnya kitab hikam menika. Insyaallah kula kali panjenengan saged kepanggih malih pada pertemuan yang akan datang, yaitu di halaman 89 atas sendiri. Sampeyan siap-siap anten ngoten. Lek wayahe ngaji maning nomor 89 aja lali ya. Saminten ingkang saged kula aturake, adanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.